Kanca-kanca, urip iki terus mlaku. Wektu ora bakal ngenteni sapa wae sing dina iki gelem usaha. Sesuk bakal ngrasake hasile. Ning sing dina iki mung santai lan ngenteni keajaiban, biasane bakal ketinggalan. Kanca-kanca dadi wong sukses kuwi ora kudu langsung gede, ora kudu langsung sugih. Sing penting gelem maju setitik-setitik saben dina. Dina iki luwih apik tinimbang wingi kuwi wis luar biasa. Yang saiki isih akeh kekurangan, aja minder. Aja minder. Yen isih kerep gagal, aja langsung putus asa. Wong-wong saiki sukses kuwi mbiyen yo tau tiba, tau salah, tau diremehke. Nanging bedane dheweke gelem tangi meneh lan terus nyoba. Mumpung isih nom, gunakno wektu sing ana. Sinau sing tenanan. Kerja sing tenanan. Lan nguber cita-cita sing tenanan. Aja nganti wektu enommu mung entek kanggo sambat lan bandingke uripmu karo wong liya. Elinga, saben wong duwe dalane dhewe-dhewe. Aja iri kanggo keberhasilane wong liya. Fokus wae karo langkahmu dhewe, sing penting terus maju senajan alon. Mulai saiki ayo gawe tekad anyar, tekad kanggo luwih rajin, luwih disiplin lan luwih semangat. Aja gampang puas lan aja gampang nyerah. Sebab apa? Masa depan sing apik kuwi ora dibangun sak dina, nanging dibangun saka usaha-usaha cilik sing ditindakake saben dina. Mula ayo miwiti dina iki kanthi rasa syukur lan semangat. Muga-muga kabeh usaha dina iki dadi dalan kanggo masa depan sing luwih cerah. Tetep semangat, tetep berjuang lan percaya marang kemampuanmu dhewe.